Lho kok sih ke aku mau takoni Gareng udah datang belum? Kalau Bagio sudah. Kalau Gareng belum. Wong kowe urung macak Gareng kok. Kowe nek rung macak Gareng kan jenengmu Sumar Bagio. Ngene lho no. Kurang ajar to kowe. Kok iso no kuwi piye? Kok Pak Tumiyono ki celuk-celukane ya ono kok kowe kok muni ngono. Lah iya, oh mudar kowe. Kurang ajar. Mudar kowe wis diurusi Pak Tumiyono kok kowe ngaturi no. Ayo. Aku tak golek dalang liya ya. Iki dalang kok. Sugeng dalu Mas Eno. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu, Pak. Kang dalu. Iki jane Gareng tok. Ngapa? Lah mergane? Aku panitia. Aku Mas Kondang hajatan iki koordinator. Oh, gayane Ora- koordinator piye teko telat kok koordinator. Lah telat ki rak sing bengi iki. Lah terus Mas Kondang sarunge ndek gaya aku wis tampil dhisik kok. oh ngono ya. Lah iki Rong dino bedane. anggitmu sing masang terop ki sapa? Oh iki terop. Niki sing masang ngapain lho? Lho sing ngomong sapa? Aku ki tekon. Lho, anu kalimate panjenengan menika janjane nakokke. Lah sing masang terop ku ya keluarga Yayasan Putra Pandhawa. Nggih. Wong kene ya duwe dhewe kok. Ora mungkin terop Madiun tekan kene. Nggo apa? Lah wong aku sing tak terok ning iki kok. Ayo ning Aku gawe terop ku nyuntuh Mas Kondang kok gekku tak gorene upil apa? ning tenan lho iki kanugrahan kanggoku. Sajek cumlek wiwit kuncung nganti gelung pupuran putih nganti saiki ditimbali panjenengane bapak terkenal ki lagi ki. Kok bapak terkenal? Iki lho sing digawe iki lho. Pak Kondang. Kondangnya ora terkenal. Ya nek ngono ya ora Pak terkenal tok. Sapa? Bapak Kuncoro ngono ya. Ya iso Pak Ya Kuncoro. Kondang. Lho ngatasi ketua pepadi kok aku lagi sowan pisan ki piye? Mas Kondang wis WA aku. Apa? Gareng rasah mulih. Kowe rak lagi iki. Heeh. Kowe 3 dina kon ning kene. Ya kon bongkar terop iki kok ngringkesi anu iki. Rumangsaku kok iki wayangan Mas Kondang iki wayangan wis dihitungi 300 wayangan mbumbuh. Wah, langkung kok ya. Wah, 300 luwih nanggap wayang sumben iki. Ki terus wayangan terus. Terus menika. Wong iki Mas Kondang rencanane ben minggu kok. Wayangan. Niku ling ngendika dek kapan, Mbak? Ling ngendika ben minggu itu dek kapan? Wingenane pas ning Tambun niki rencana wayangan ben minggu. Wayangan terus. Nek sing mau nanggap. Lho ora Pak Kondang dhewe to? Lho Ora Pak Kondang dhewe. ya Pak Kondang ya enek sing nanggap ya enek. Wah iki jan iki luar Saiki wit. iki luar biasa lho iki tamune. Iki ngatasé iki wis lapangan iki mone lak kali. Heeh. Ditutup dienggo lapangan untuk kegiatan kampung. Ngluber tekan kono. Lho tekan kono nganti nggo mangan wis ditutupi aku dadi urung mangan iki. Ardahar bingung mergo ketutup. Ketutup ning ora apa-apa iki demi Aku ra gumun. apa? Mas Kondang mantu ngene iki lumrah biyen mantu sing ning gedung pewayangan ya ngene iki. Bar Mas Kondang mantu, aku ya mantu anakku. Tamune ora mung ngene iki. Apa? Weh, ora perlu akeh. Wong 100 tapi gak mulih. Apa iki? Lah ngenteni aku utangan kabeh sing tak nggo. Sing gak tanggung digawe iki. Poso mbok wae iki bengi iki nglumpukke balung apisah Mas Eno. Nggih. Panjenenganipun Pak Kondang pikantuk besan. Wah, besane dalang Kondang saka Boyolali. Leres. Dalang sing ra duwe daging. Apa? Lah tengkleng balung tok. Aku yang terjemahke tengkleng ki ora di daging. Apa? Teng kuwi mambu, Terus kleng ki swara. Swara sing mambu entut. paling ora ya abab ngono. Ning ora Pak Kondang ki begitu arep besanan karo Mas Tengkleng. Heeh. Kaget mau. apa? Mas Irawan kan matur bapak. Heeh. Pak aku lamarno Camboyolali Bener. putrane Pak Sri Susilo. Tengklengi gak disebut. Aku melu ngeteri begitu Pak Kondang mlebu daleme klenteng. Tengkleng kok klenteng. Mlebu daleme klenteng. Tengkleng, Pak. Nanggone Tengkleng. nanggone anu Tengkleng Pak Kondang kaget. Lho. Wah, lah iki besanku ki paling ora wong akademis.
Nggih. Oh iya. Kok UNJ apa UGM? Terus Nyawang nuwun sewu, nyawang mustakane Mas Klenteng iki kaget. Sirahe kaya kompresor, profesor. Dadi ora enek rambuté blas kek kene entek kene dingu. Aja mbok godhol. Dadi modele kaya Jet Li lho. Aja mbok godhol. Ora. Iki piyayine Mas Klenteng iki kesel-kesele. Sapa? Apa ana awan mantu kok bengi dalang ya iki. Lah kuwi wong kepepet butuh kok. Wong kepepet butuh ya ngono kuwi. Wong mantu kok mantu awan mantu bengi aja ngeyel dalang. Nek ora wong bingung kepepet butuh. Wau bengi tesih dalang delanggu niku. Mas Kondang tindak ya. Ketok arep nyiapne amplop. Gak usah lho, Mas. Gak usah lho. Tenan aku buah lho rene. Engko mok sangoni sungkan. Nggone ketua pepadi kok ndagel kok njaluk bayar saru. Nggih. Saru neh nek sampean ra nyiapne amplopku saru banget. Tenan lho Mas. Kowe iki jale njaluk apa ora? Mas Kondange wong sukses luar biasa. Mlak kok wis tira kok. Raga, mayare ngraga apa-apa kowe. Mas Kondang iki tindak tok wis wibawa. Mas Kondang lagi mlaku nudelengen. Siji Mas Kondang, loro Klaten. Joglo Tumiono. Kuwi nek mlaku modele kaya ATM. Pak Tumiono mlakune kaya brankas modele. Aku wegah, aku gah. Kowe mesti jurusane rono. Ora, aku ya omong. Mlaku tok Mas Kondang kaya ATM lho, kaya Iki lho aku ora senengku ndagel karo dagelan tanpa anggaran ngene iki lho. Kok Mas piye kok tanpa anggaran? Lha iki teko rene iki piye urusane iki aku sing iki nek ngisor kono iki aku sing ditutup. Piye rek? Aku kok iso tekan kene kok ora ono sing ngongkon aku tekan kene piye lho piye Jan? Lah aku dagelan ngeyel kok. Kok dagelan ngeyel? Aku kene wong pasang tirope tak parani butuh pelawak mboten aku ngono. Aku dagelan. Ane ya ora iki jenenge jemput bola iki manajemen. Manajemen kok sing diamuk kancane. Mbok kaya Maseno kae. Ngapa? Lho iki bengi iki kae urung genah. Lah kuwi wis ngancam wayang simpingan sakmene kae iki. Kok sing diancam wayang iki dalang super power tenan wis wong power bank. Kok jan kok aja nyulayani abah iki Run. Iki bengi iki abah ini ngendika dalang super power kula niku malah terus ati kula ciut mbok sak lumrahe mawon, Bah. Iki sensi. Sak lumrahe piye wong kowe iki ora lumrah wong kok. Lho kok ora lumrah wong pripun? Dalang kok bendina laris kaya ngono kuwi lho. Hitungen dalang kok kowe jenenge anggere delok aku nyawang jadwale we kesel. Iki jadwal kebak lho bojone iki kapan ning garap aku. Ayo sakarepku bojo-bojoku kok nek arep garap ndak tak lapor kowe iki lho lah yen pancen kowe ora keconggah aku lah ya iso dadi sukarelawan. Diloke ngono kok arep nesu. Ora nesu, aku saiki lagi ngerti kok. Mulane kok nang omahku betahe ra jamak-jamak. Ya betah wong sedina ora mbok suguh apa-apa kok. Dalang kok larise luar biasa. Lho, iki bola-bali ning dinggon lak kula menerjemahke jenenge dalang. Iki hebat. Sena Nugroho. Saiki seje karo dalang-dalang liyane. Corak Solo oke, Yogya oke. No ki nonton sewengi muput ora bakal bosen mergo wiwit pertama nganti entek-entekan lucune tetep ana. Tetep ana. Nunggal profesi karo bapake putra dalang Ki Suparman. Ki Parman. Grojokan 1000 Pak. Betar. Wis, aku wis ngerti nek kari dhewe iki. Ora iso. Ora, apik. Talem aku jan mbok jak grojokan 1000 paribasane rezekine wanci saiki. Hobine royal. Ngono. Lho, lah kok ngono kok mbok arani elek iki piye? Royal iki kudu elek kok ya. Royal ora kudu. Contone kaya panjenengane Pak Kondang iki ya royal koleksi wayang-wayang kuno. Iki royal, kowe lak ora ya? Ya. Kowe lak sing mbok openi lak sing ora sing tua-tua ya, sing nom-nom ya. Ngomong-ngomong ora penak lho. Maksud iki wayang anyar lho. Wayang anyar wayangan jurusmu iki dalang luar biasa. Apa? Jangker wis ngene iki. Mlebu nang YouTube kuwi Hongkong komentar. Walah Ngamarta terus apa ki? Hongkong kok Ngamarta iki lho.
Sing komentar ki ora wong Indonesia tok, Ngalengka komentar, Minak Jinggo komentar Blambangan, nganti setan Minangsraya iki sing nonton dudu wong demit barang. Mula rupane dalange saking bendina mayang kaya danyang to. Bocah dalang kok jan luar biasa. Ciri khase Masena kowe ngerti? Apa? Pokoke ditenono nggon keris. Oh. Angger rada kandel ki keris asli. Oh. Ning angger ora ana anggarane keris iki sing bautan lho. Sing diputer tok ora ana isine. Iki asli iki. Iki asli. Kapusan kowe. Lho ora ana isine. Lho ora apa-apa iki lho. Ha apa ora ngetoke dalan kere ngene iki. Mosok dalan kondang kok keris ora ana isine iki piye? Oh, Mas iki mbangane ribet neng pesawat ki nek dadak dititipke kono. Apa kowe numpak pesawat wong kowe mung nunut bis lho. Ngenyek Iki mau ngenyeki dalang kondang ndi-ndi kulino nang Jakarta ora numpak pesawat piye? ngapa? Iki wong iki yo ning ya kuwi. Apa? Aku tahu bareng karo Dek iki isin. Ngapa? Wong dalang Yogya maune ya nuwun sewu. Dalangan iki kulinane nunut truk numpak pesawat karo aku Garuda sikile mudhun mancat ngene. Lah aku ning andeng nyapa to Mas Eno, ngewangi ngerem jerene. Apa enek pesawat mudhun Dek ngewangi ngerem? Niku refleks kok, Bah. Kula niku Refleks apa ya saking kowe ora Jawa pengalaman kok. Ngono kok ditutup-tutupi lah bareng Garuda pramugari ngeweni snack, ngeweni kopi moh. Ngapa? Ora gelem bareng mudhun. Lah nyapa Mas Eno kok gak order? Lah engko mbayar gitu. Wah, piye kae gratis ya, Mas. Sik Mas Gareng. Apa? Iki nek ngudal lelekku apa iki? Apa iki ya nuwun sewu dagelan senior numpak pesawat ya ora pengalaman. Ora pengalaman ki, Pak. Sampean ora kelingan jaman kula bareng ngerem terus sampean teng-teng ndi, Pak? Toilet ngoten niku. Katoke teles separo. Lah ngapa? Lah jarine kenging apa, Bah? Kepek Ki pas pipis ki pesawate menggok. Dadi iki ya melu menggok ngene. Ora kuwi tok. Lawange toilete pesawat ki rak dijeglek ngene, glek ngene. Lah nek nggonku kan yo mung ngene terus mak blek ngono. Lah aku golek iki ki renek. Dadi nguyuhku kuwi sing tak nutup lawang mancal ngene. Lah kok pramugarine nginceng lho ki enek asu nguyuh ngono kae. Kaya dadi karo jejak lawang ngene, lah akhire nyontrot rene. Wong kekurangan kok do diumbar ning ngarepe wong umum. Ah, iki pengalaman. Iki jare duwe gaya apa to? Panjenengan Pak Kondang iki. Agustusan. Lho. Labi. Jane iki Jawa apa ora nek iki mantenan Mas Kondange busana jangkep. Aku lak omong to rene iki lagi pisah. Iki keluarga besar rumangsamu. Kowe nek ning kene iki percaya nek iki keluarga besar. Ngono to. Sawangen Mas Kondang sakmono tur Irawan adike gedhe-gedhe nek mlaku no kuwi warok-warok endi kuwi aku teko ngono. Wong sak omah kok lemu kabeh. Iki duwe gawe kok. Saking sing Mas Kondang lemu putrane lemu buajahe sampai kuru. Ngapa? Daginge dipek Pak Kondang. Aku isih sehat durung mati. Mergo mergo dengenane ana sing dikira kena musibah ki awakmu. Heeh. Ning wong ki nek dikondangke mati malah panjang umur. Amin. Sing mati ki dudu Gareng Semarang ning Solo 3. Nggih, amin. Anakku lanang Angga. Amin. Ngono ki aku jobku arep dibatalke karo Mas Eno. Piye? Dikira aku mati tenan. Lah wong sing ngabarke sing SMS aku ya ngertine Gareng sampean lho. Neng media sosial ya Gareng Semarang. Tambah ya telepon aku. Wong mati kok ditelepon. Lah iya, apa enek kok. Nganggo anu ora. Arep cetok SMS ki, Mas, apakah anu dengar berita Mas Gareng meninggal? Aku nganti HP ki tiba. Waduh, wong bengine lagi karo aku to kae. Heeh. Bengine tiba deng ngono kuwi. Ah kok kowe muni kok dites ditelepon. Ah ditelepon ya ora diangkat wong mati kok ditelepon. Telepon kok mati. Sing ngelekke malah bojoku coba tak telepone ya nok. Aja wong wis mati kok ditelepon. Kok nek tangi malah cilaka. Lah iya. Lah kuwi kepiye to kuwi? Lah kowe nek mati terus apa ki ngletak wis mati terus ditelepon upamane kowe mati tenan. Terus ditelepon kowe tangi terus mbalesi. Kita kan mati ngono piye. Ayo. Oh ngono ki ora ya ngono ki ana lho Mas sing telepon. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Niki Mas Gareng Semarang nggih. Alhamdulillah sehat tutup wis. Iya. Aku ngetekke. Kowe lha kuwi Aku yo kaget, aku dhewe kaget. Iki lho, aku wis pesen kirim bunga lho.
Aku wis arep njaluk bunga, tak golekne bunga bang ki gak enek sing buka. Pangkatmu ki lho apa? Wong kowe iki karo cagak joglo kae larang cagak lho. Lho wong aku ki ngraketke cagak joglo Klaten. Joglo kasatrian entrepreneur kae, kae cagak sitok ki dimbrukne digotong dinyang wong. Lah kowe digletakne digotong sapa gelem tuku mayit? Larang cagak joglo. Oh ya ora ngono ki. Kaya ndak preso monggo wis tak stop rezekimu lho. Iya. Mau salaman karo aku. Kowe nyetop rezekiku. Gareng sudah datang Mas Tino. Belum kelihatan. Lho gitu mbak cucukan ki. Wong wis teko sore ning kene jegelek kok dulu. Oh tak corek lho, Desember batal lho kowe. Lho kok sih ke aku mau takoni Gareng udah datang belum? Kalau Bagio sudah, kalau Gareng belum. Wong kowe urung macak Gareng kok. Kowe nek rung macak Gareng kan jenengmu Sumar Bagio. Ngene lho no. Kurang ajar to kowe. Kok iso ono kuwi piye? Kok Pak Tumiyono ki celu-celukane ya ono kok kowe kok muni ngono. Lah iya, oh modar kowe. Kurang ajar. Modar kowe wis diurusi Pak Tumiyono kok kowe ngaturino. Ayo. Aku tak golek dalang liya ya. Iku dalang kok kaya kudune Mas Dalang ngono kok nano. Aku pisan kowe malah blabene bola-bali. Aturana. Monggo. Lah kowe sing tuwa apa, Bu? Masa aku? Lah kowe karo aku tuwek ndi? Tuwek ora tuwek kowe to? Mbok aku dhewe lali lahirku tahun pira kok. Nuwun. Kalwo nuwun. Matur nuwun. Waduh, iki meneng wae jatahe padha iki. Wah. Lah aku pendengar setia Pak Tumiyono ngendika akeh ki mlebu nek kowe iki ora ming 5, ning 6. Apa 6 e? Apa mau mlumah? Mlumah mengurep, mlebu, metu, terus sing terakhir muta-muta. 6 modar. Ora iso wong dhek modot to. Elek. Mau sore iki le meling aku tenanan mau sore. Pokoke aja lali Pak Tumiyono munggah. Cair ngono. Ora kuwi. Awake dhewe gambleh mau ora nembang to. Entuk ngene. Sing nembang imbang ana katresnanku lungguh ning ngisor ku. Kok leh mau ora mau ngono. Oh Mas Tengkleng to. Disinggahke. Ngene iki nang awak enteng. Tapi arep piye aku nuwun sewu lho, Reng. Apa? Nek ngrasake joglo kasatrian wis bolak-balik. Aku ngrasakne dhuwit bis rung tau. Santai. Pak Haryanto isih apa ijol dolar. Alah dolar aku ora percaya. Aku rupiah ya gelem kok. Aku urung tau ngrasakne dhuwit bis urung tau. Kowe ora ngrasake karemu panggung klebon copet wedok. Apa? Kowe angger rambut balekke tak nikah lho bengi. Apa to, Lek? Wong iso-isone wong kok nglimpengi balekke. Lho, apa iki? Mau ra jare karo Abah Kiron pengen ngrasakne duit bis. Ya iki kira wis tau to. Ya wis, nek wis tau. Wingi ana lho penyanyi wedok ngono ki mulai stroke. Man, wis ke pilih stroke apa? Ora usah tok balekke sampean muni. Aku du penyanyi aku sinden kok. Oh iya. Wis ora ana berita ulangan kok. Manut lambene Mas Eno. Bajing loncat. Mangga, Mbak. Iki sing rawuh bengi iki seluruh Jakarta hadir. Jago PWKS. Jago Seno Nugroho. Yes. Wes pokoke yel Taman Mini kae ya. Seno Nugroho. Nah kuwi kok. Sapa wae dalange sing penting dudu Seno. Lho. Kok malah ra ndukung ki lho, Le. Lho apa kuwi iki pedomane ki lho apa? Seno Nugroho yes kok sapa ae. Sapa wae dalange sing penting wayangan ngono lho. Sorry Mek. Sorry no. Pak, nek aku ra trima, Pak. Ora apa-apa. Nek aku ra trima. Ae do meneng wae iki arep ana Gareng medun dadi cantrik ya engko. Syukur kowe. Wong lehmu anu. Nek ya nuwun sewu Mas Eno. Saya sering mengikuti live streaming sampean. Live streaming. Kok lebih bebek. Live streaming. Kalau bebek. Live streaming. Nah, aku mau ngomong apa? Sing ngomong kowe ngono kok. Wong sing loncat. Oleh. Ayo. Ayo yo. Monggo Mbak Ayu. Ya. Gunung
diartekne, Bang. Iya iki ya. Gunung Galunggung sing. Gunung Galunggung kudu diartekke. Diartekne. Kowe ora paham basa Sunda takon aku. Ya, ya. Aku rem nang Bandung 2 dina. Ya, 2 hari kok 2 dina. Gunung Galunggung apa mau yuk? Gunung Galunggung Kapungkur. Gunung Galunggung kuwi apa? Kamujange apa? Gunung Galunggung ki kapungkur. Dadi ning mburine Gunung Galunggung kapungkur. Ya. Oh, mburine Terus Lah gurine Gunung Galunggung iki gunung apa? Gunung Kertu. Oh. Gunung. nah gunung meneh. Dadi mburine Gunung Galunggung ki ana gunung meneh. Loro gununge. Oh, jejer loro ya ya. Wong wasis kok kaya ngono. Kuwi nek gak kulino nyekel gunung gak tahu. Wong kuwi apa ki kisute ora kok. Paling ya bedor ngono. Kuwi kan Ya gunung bah ning wis kisut. Iya, iya, Bro. Iya iya. gah. Gunung Galunggung kisut ki lahare wis ora metu blas. Ya metu ya mak tes ngono tok. Ayo terus. Apa Mas? Ayo burine Gunung Galunggung ki kutha Sumedang. Dadi ana wong arep ning Gunung Galunggung liwat Sumedang urung tekan kono wis ketunjang. Wis ngono wae. Ketunjang Wis kisut. ngartekne apa enake rem ngono. Lho, asline ya ngono kok. Wis ben to. Aku dalang ki anggere dilunasi omonge enteng ngono kuwi lho. Wong Ya, ki pancene suwi melu piprayangan ki suwi. Kok Kuwi lho Bandung ku rak piprayangan. kok priprayangan paryangan kok Lah ya priprayangan. melok piprayangan ki. Terus tutuk nangka diterjemahke apa meneh? Talaga. Telaga wis jelas. Sukawayana. Modiar apa? Sukawayana ki apa? Sang Kawayana iki artine di sekitarnya. Dadi ning seputaran telaga kono. Ku basa apa? Kowe iki njaluk diartekke kok trewek. Ya bener ngono kuwi. Iki kemalamane dalange ngono kuwi. Pengalaman kok pengamalanan. Pengalaman. Pengalaman. Ah, Nah, pengalamane ya, oke. dalange menerjemahkan tentang gunung-gunung itu ya wis Aku- ahline kuwi. Bareng tembang diterjemahne dalange kok aku rumangsa pekok ngono ki. Angel lho Oh kuwi. dereng kok, Bah. Mengko nampung iso genep. urung kabeh kok. Terus yuk. Terang kicik di tengah gua. Modiar. Ana kata-kata icik-icik ki piye? Icik-icik wir. Ayo kowe ning Apa? do tekan tengah telaga kuwi do bingung. Heeh. Ki arep nendi iki terus sidane ketemu gua terus ning gua kuwi do terang kicik. Terang kicik. Terang Terang kicik kicik niku ki apa? Terang kicik niku napa? Terang kicik ki tak goleki ning kamus ora ketemu ya ming terang kicik ngono kuwi. Lah terang kicik ki akhire petuk icik-icik wir. Bare. Ora mboten ngaten, Bah. Piye, Nduk? Wik. Wik icik-icik. Kok menawa kok kalimat buri sing jawab. Heeh. Piye yuk? Napa? Saploke icik-icik mau piye? Terang kicik terus. Terang kicik. Gunung Nah, dunung nak ki nggone. Nah, yen ki bener. Mlebu gua peteng arep do terang kicik ora ngerti nggone. Lah ora ngerti nggone. Kok iso ora ngerti gone iki sebabe apa? Ah, peteng jero gua kok ana listrik. Ora gua peteng ngendi? ta, ora peteng ta ya mergo picek kuwi. Terang kicik, Terang wir-wir. kicik peteng ora ngerti gone. ulah pundung tulis sungkurulan sungkem. Oh, apa Mas? Ulah pundung. Ulah apa ki mau? Ulah pundung disungkur lah sungkan. Kudu angel iki to digatekke sik. Ya piye. Terus Ulah pundung. Wah, peteng arep terang kicik sulak kesusu. Demek pundung. Lah iso entuk pundung, entuk kempel, mbok terserah ora ngerti. Iya. Ora angger bab ngono ki dalange iso apal banget sih. Apal wong kuwi jenis nyawang debok kok. Hiburane ya kuwi kok dadak. ayo apa? Tadi niku goleki kok, Mbah. Tadi peteng ora Tadi? ketemu gone ming tok di. Endi Bareng to? ketemu Teyan. Oh tadi Nek bar ketemu Tea. tadi teater. Wayahe. Tarim
Wis aku gak ngerti. Ayo ra iso, ayo. Oh, nggon tekan tek di yo, ayo. Wis teyang iki piye? Tarim. Ah, kuwi bareng ketemu terus kelingan kancane. Sapa? Wah, iki Tarim nek ra tak kei. Nah, terus diundang. Rim, Tarim. Ngono kuwi. Oh, arti cak tek di mau. Heeh. Mergo ya wis petuk gunung kuwi mau. Terus Tarimah raga wayahna. Ragawanya anak iki ragane tadi. Ragane Rawana. Nyorimnya aku wis genti kowe. Gantian ceritane. Jane wis tenan. Masal ngono ceritane. Embuh. aku rumangsaku ngawur kok iso tatak ngono piye? Tak diomongi aku bareng diterjemahne malah ketok pekok ngono. Aku ora mudeng kok ngampe lung-lungan barang ku lho. Kok iso tekan tarif bareng ngopo? Tarife pira nyah ndang genten kowe ngono kuwi dadi. Tarim ki jeneng wong kok ya. Oh, tak ketek tarif. Terus. Ngancik. Wah, Tarim langsung mlebu terus ngancik. Ngancik apa? Ya, Ngancik apa? ngancik kancane mau lho. Oh, ngancik. Di negara hati. Lho, ngancik di negara no kok. Sik to tak pikire sik lho. Iya. Iki arek ngarang kangelan iki. Anak negarane barang. Sunda. Negara Sunda ya. Bajing loncat. Loro dindum sing nembang ayu. Ya. Sing Sing loncat aku, sing lah bajing elek gareng. Ora sudi. Piye to? Ado-ado saka Semarang tekan kene kok dibajengke iki lho. Loh, iki rak lagune bajing loncat dibagi-bagi. Mbak Ayu nembang. Lah sing loncat kula, bajing elek gareng. Setuju mboten, Pak? Setuju. Oh. Kosike abahe. aku sing mbayari. Abang anu wae, dados Tarim mawon. Apa? Aku sing dadi Tarim. Amin dadi duntang kok. Andra Tarim ngacicing. Ngacicing no. Lungguh kuwi mbuh. Ya tak awure aku ya padha karo kowe kok. Padha raruhe kok. Ya mangga. Aku ngacicing aku.